Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh sedulur kabeh. Panjenengan sampun mlebet wonten ing ruang olah rasa 7. Niki dudu papan kanggo rame-rame pikiran, nanging papan kanggo menepi sagedhik, ngolah rasa lan ngelingi maning sapa sejatine awak iki. Ing kene kita sinau alon-alon, eling marang napas, eling marang gerak batin, lan eling marang Gusti tanpa perlu ngasorake sapa wae, tanpa rasa paling bener. Olah rasa niku dudu mung mikir, nanging ngrungokake ati. Lan saka ngrungokake ati, menungsa diajak dadi luwih sabar, luwih nrimo, luwih cedhak marang makna urip. Sedulurku, wengi utawa esuk iki, ayo kula ajak panjenengan mlebet luwih jero. Puasa Senin lan Kemis, akeh sing nganggep mung tambahan ibadah. Nanging sejatine, wonten getaran batin sing asring ora kita sadari. Nalika weteng dikendhaleni, sejatine sing lagi dilatih niku ati. Puasa niku guru sepi, sing ngajari sabar tanpa pidato, ngajari ridho tanpa pamer kesalehan, lan nuntun takwa ora mung ing lisan, nanging ing rasa. Nalika panjenengan nahan lapar, nahan nesu, lan nahan karep sing ora perlu, ing kono olah rasa wiwit urip. Lan mbok menawa ing sepi Senin lan Kemis kuwi Gusti paring cara alus supaya kita dadi menungso sing luwih eling, luwih sabar, lan luwih nrimo marang lakon urip. Sedulurku, puasa Senin Kemis niki ing pandangan kejawen dudu mung nahan mangan lan ngombe. Iki laku batin kanggo ngasah eling, sing selaras karo niat Islam supaya ati tansah eling marang Allah. Eling ing kejawen iku kesadaran jero, lan ing Islam eling kuwi wujud takwa sing tansah rumangsa diawasi Gusti. Nalika puasa, eling ora mung ana ing pikiran, nanging mudhun nganti rasa. Olah rasa ing laku Senin Kemis ngajari menungsa supaya ora dikuasani hawa nepsu. Ing Islam, olah rasa iki padha karo latihan sabar. Sabar nahan sing halal demi nuruti dawuh Gusti. Sabar miturut kejawen dudu meneng tanpa daya, nanging kuat nahan batin. Lan sabar ing Islam iku makom sing dhuwur, sing diganjar tanpa wates. Puasa ndadekake sabar ora mung tembung, nanging pengalaman. Nalika ati sinau ntrima, kejawen nyebut iku pasrah kanthi sadar. Ing Islam, trima kuwi cedhak karo ridho, nampa ketentuan Gusti kanthi ati lega. Sedulurku, laku Senin Kemis ora mandhek ing sajadah. Iki kudu tumurun ing urip saben dina. Eling nalika nyambut gawe, eling nalika omong, eling nalika nesu muncul. Ing kejawen, eling kuwi tandha wong wis waskita. Ing Islam, eling kuwi zikrullah sing jaga ati saka kesasar. Olah rasa katon nalika panjenengan milih tembung sing ora nglarani. Kejawen ngajari tata krama batin, lan Islam ngajari akhlak. Loro-lorone ketemu ing pengendalian diri. Sabar ing urip saben dina kadang luwih abot tinimbang sabar nalika ibadah. Kejawen nyebut iki laku sabar sejati.
Islam nyebut iki ujian iman. Puasa Senin Kemis dadi latihan alus supaya sabar dadi sifat. Nrimo ora artegis nyerah tanpa usaha. Ing kejawen, nrimo kuwi ngerti porsi diri. Ing Islam, nrimo kuwi tawakal. Usaha tetep mlaku, ati tetep pasrah. Sedulurku, etika lan budi pekerti iku woh saka laku batin. Eling ndadekake menungso ora grusa-grusu. Kejawen nyebut eling lan waspada. Islam nyebut itqon lan takwa. Kabeh nuntun supaya tumindak ora sembrono. Olah rasa nggawe ati alus, ora gampang ngadili. Ing kejawen, ati alus tandha kematangan jiwa. Ing Islam, ati alus iku rahmat, tandha cedhak karo Gusti. Sabar ing etika urip katon nalika disakiti, nanging ora mbales. Kejawen nyebut kuwi keluhuran budi. Islam nyebut kuwi sabar sing paling utama. Puasa ngelatih iki kanthi cara sepi nanging jero. Nrimo ora artegis ngurip ora kebak protes. Ing kejawen, nrimo kuwi keseimbangan rasa. Ing Islam, ridho kuwi puncak iman. Saka puasa Senin Kemis, nrimo lan ridho alon-alon tuwuh dadi cahaya batin. Sedulurku, olah rasa sing luwih jero ora tansah katon saka njaba. Ing kejawen, olah rasa kuwi proses menata batin, alon nanging temenan. Ing Islam, olah rasa iki padha karo mujahadah, usaha batin kanggo njaga takwa. Eling ing saben rasa sing muncul, ora diusir, ora dipeluk kenceng. Kejawen ngajari eling lan waspada, Islam ngajari muraqabah, rumangsa tansah ana ing pangawasan Gusti. Nalika emosi munggah, olah rasa ngajari supaya ora langsung tumindak. Kejawen nyebut iki ngendhaleni rasa. Islam nyebut iki sabar. Sabar sadurunge tumindak. Sabar niku dudu ngempet nganti njebluk, nanging ngerti kapan kudu meneng, kapan kudu tumindak kanthi adil. Ing kejawen, iki tandha wong wis mateng rasa. Ing Islam, iki tandha iman wis nyawiji karo akhlak. Sedulurku, menata emosi iku bagian saka tirakat batin sing ora rame, ora ekstrim. Eling nalika nesu muncul, eling nalika kepingin menang dhewe. Kejawen nyebut eling iku lawang kaweruh, Islam nyebut iku zikir sing ngademake ati. Olah rasa nggawe manungsa bisa mbedakake antarane perlu lan mung kepingin. Ing kejawen, iki disebut ngerti wates. Ing Islam, iki latihan nahan hawa nepsu, supaya takwa ora mung teori. Nalika poso Senin Kemis, hawa nepsu ora dipateni, nanging diatur. Kejawen ngajari harmoni batin. Islam ngajari wasatiyah, tengah-tengah, ora ngluwihi, ora nglirwakake. Sabar lan rima dadi kanca ing perjalanan iki. Kejawen deleng rima minangka keluwesan rasa, Islam deleng ridho minangka ati sing tentrem marang ketentuan Gusti. Sedulurku, tirakat batin sejati ora nggawe awak lara, ora nggawe ati gumedhe. Eling marang awak, eling marang kemampuan, iku bagian saka kawicaksanan kejawen. Ing Islam, iki selaras karo ajaran yen agama ora kanggo nyusahake, nanging kanggo nuntun. Olah rasa ing poso Senin Kemis
mung ngajak manungsa luwih ngerti awake dhewe. Kejawen nyebut iki mulat sarira, Islam nyebut iki muhasabah, ngitung ati sadurunge diitung Gusti. Nalika hawa nepsu ditahan, dudu kanggo pamer kuat, nanging supaya ati luwih resik. Kejawen ngajari andhap asor, Islam ngajari ikhlas. Loro-lorone ngilangi rasa paling suci. Sabar lan rimo ing laku iki alon-alon bentuk pribadi sing tenang, ora reaktif, lan ora gampang keseret. Kejawen deleng iki minangka ketentreman batin, Islam deleng iki minangka buah takwa sing urip ing saben tumindak. Sedulurku, ing pungkasane, laku puasa Senin Kemis ngajak kita nyawang urip kanthi luwih jembar. Eling marang lakon sing wis diliwati, ora kanggo disesali, nanging kanggo dipahami. Ing kejawen, iki disebut nyawang urip nganggo rasa. Ing Islam, iki muhasabah, refleksi supaya ati luwih cedhak karo takwa. Olah rasa ing urip saben dina gawe kita ngerti, ora kabeh kudu dilawan, ora kabeh kudu dituruti. Kejawen ngajari imbangan rasa, Islam ngajari hikmah, supaya langkah ora kesusu. Sabar nalika urip ora sesuai karep, nrimo nalika dalan ora lurus, dudu tanda kalah, nanging tanda wis dewasa batin. Kejawen nyebut iki kematangan jiwa, Islam nyebut iki ridho, sing lairake tentrem. Sedulurku, saka kabeh sing wis kita rasa, ana benang alus sing nyambung. Puasa Senin Kemis dudu mung ibadah raga, nanging laku batin kanggo ngasah eling. Eling marang Gusti, eling marang awak, eling marang sesami. Ing kejawen lan Islam, eling iki dasar saka urip sing sadar. Olah rasa nuntun kita supaya ora dikuasani emosi, ora dikendhaleni hawa nafsu. Kejawen ngajari mulat sarira, Islam ngajari takwa. Loro-lorone nuntun marang urip sing tertata. Sabar lan rimo dadi pilar laku iki. Sabar minangka sabar, nrimo minangka ridho. Dudu pasrah kosong, nanging pasrah sing aktif, sing tetep tumindak kanthi budi. Sedulurku, mugi saka obrolan rasa iki, ati panjenengan dadi luwih adem, luwih eling, lan luwih ringan nglakoni urip. Elinga, urip iku urip sing madangi, dudu ngobong, urip sing menehi manfaat, amarga batine wis katata. Yen ati wis eling, tumindak bakal luwih waskita. Yen rasa wis kaolah, urip ora gampang goyah. Iki dudu babagan dadi sempurna, nanging dadi luwih sadar saben dina. Kula tutup kanthi donga sing sederhana. Ya Allah, mugi kawula tansah diparingi ati sing eling, rasa sing sabar, lan jiwa sing nrimo. Paringana kawula kekuatan kanggo urip kanthi takwa, lan ketentreman ing saben langkah urip kawula. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.